Ilor, saurunge kerja krosok gober iki nek esuk sarapan dhisik ben semangat Pak golek gober. Lawe kesukaan iki sambal apa iki? Teri karo tomat. Iki terong karo pecel apa iki koro nyebar godhong koro sapar sak wetara. Ah iki dadar jagung iki tak pangan ora bekase kepangan kucing iki iya sih tak pangan mau iki dadi untuk sisane kucing yo madam bismillah.